Maju pun pasti usahanya bakal menang, bakal menang. Tapi maju ini mesti menang. Maju mesti menang. Maju mesti menang. Maju mesti menang. Mau cari sopo? Cari sopo? Sopo terdokter. Awakmu ngerti tarik tambang? Ya. Kena maju menang atau kalah? Kalah. Kalah. Ya kok dia ngomong maju menang? Kamu keblow aja. Tidak semua yang maju itu menang. Saya tegesin ini loh mas. Wong sing gelem gumregah, gelem obah, iya ta? Gelem obah, gelem nglawekne tangane gelem regawi. Ora gegem. Ya. Bayarane mesti gajine gede. Jari sapa? Lho, gede ngomong tanpa gundo. Lho, saiki jare tak nak gegem, gegem. Lah gegem iki tak entuk duit ta? Entuk duit. Kalau bener entuk duit. Ngerti petinju? Iya. Ah, jelas nado. Petinju kan gitu mau pembegar. Oh iya, petinju Christian ya. Ayo. Kan gitu mau pembegar. Iya iya iya. Ah, coba sembarangan. Tanggal. Harus dipikirkan dulu. Iya iya iya. Benar. Terus pokoknya kayaknya menang karo ya. Petinju kan Mike Tyson. Ya. Petinju gitu mau pembegar. Christian. Gitu. Nah, ada gitu. Berarti gitu bayaran. Akeh bayaran nanti mau awak mau lewat. Iya. Terus rong tahun. Ha mulainya duit sak mono. Iya, masa petinju tangane bekas nang ngomong orang tua. Ki. Iya, ora parek loh. Malati wong tuwa iki. Sing bener kuwi wong lek gelem gelem apa jenenge ngadeg. Pengen. Heeh. Sengsara ngadeg. Joget ngene iki mesti bayarane akeh. Iki bayarane sing ngono. Kuwi sing kelawiri. Sing ngono sapa? Sing ngono sapa? Jarene sapa? Nek wong adik gajine gedhe. Kowe ngerti dalan? Ya. Lungguh apa ngasih? Sekolah mungsuh kadang ya nek dalan adik. Eh, sing adik apane? Ya kore iki tak sunti. Lha iki Om Heri, Om Heri ku ngadek apa Lungguh? Lungguh apa ngadek? Sampeyan sampeyan adik apa Lungguh? Ha. Lungguh ta? Ya. Dek, jawabamu ngene. Kowe nek ngadek rene Mas tak sunti. Eh. Lapane nang ditentek. Dengkule, dengkule. Eh, Om Heri lungguh. Bayaran kan bayaran apa ora?
ayo. Bayar ngene iki ora perlu ngadek. Lek sinden-sinden ngene iki kon linggo, menawa iki mak makan gaji buta. Pinter. Gaji kok duwe meripat sejak kapan? Tapi nak Mas Pras iki. Heeh. Ya. Dari Mas Pras kuwi bi aji tawon iki. Aji tawon. Kuwi aji tawon ketimbang Mas Pras. Kok iso ngene? Tawon. Iya ta? Iya. Tawon iku. Iya ta? Nyapa tawon iki? Madune. Heeh. Sak botol 350. Nah. Ngorong ireng. Madumu. Eh, madumu nunjuke ning ndi? Ya nang kowe. Numpuk nerong botol sapa sing arep numpu didol ra kaya pemen ayo ya berarti iya to Pak ayo nek kamu antuk lho sing jare menungsa lho kok iso nek kadang berubah dadi tawon dadi menungsa lho aku iso mancala putra mancali kemul mancala putra mancali kemul piye to mancala putra Tandanya dan berubah nang puskesmas. Ya berubah kok berubah. Ya bener-bener. Apa saya kira gelar watuk mau dengar virus. Ya bener. Kayak Mas Pras ini kan yo tua daripada wae dhewe tua Mas Pras. Ya to. Kenek dulu patok. Eh jadi sapa tua Mas Pras? Cek tua bapaknya Mas Pras. Bener-bener. Cocok Mas Pras kan yo tua. Tinggo patokan. Nak gak kenek tinggo patokan dipatoki bareng.
malahan gitu. Malah jerimus no. Aja dikit patokan, dikit paten-paten. Oke. Paten atau wis. Ya. Korbannya sampai kau jadi korban berikutnya. Kok kamu ternyata jadi ular? Setia. Tidak, sudah Roma. Kamu tidak percaya. Dia itu lo pacangannya nogo gini. Bisa nogo gini. Biasanya mau lepel boy itu jadinya boyo. Oh, orang boyo deh. Sampai aku gak percaya mbak wong ganteng pada. Wes toh. Wes toh dia apa? Tetap menang sing elek. Nah. Ini ya. No. Iya. Penyakit mbok kira corona bolo. Lho, mending aran sing elek. Biasane wong lanang ki lek buan, tapi wedok sitoke ora cukup. Ora cukup. Coba lek sing elek-elek ngene iki. Setia. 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 Dhewe mambek iki. Po, kok malah jeglok iki. Yo. Cinta tak terpisahkan. Semoga Mbak Tina dan juga Mas Satri tak terpisahkan. Amin. Gak ajal. Terkhusus untuk memulai berdua. Semoga cintanya tak akan pernah terpisahkan. Amin. Aku pengen nyanyi kuwi. Oke, baik. Ya, berangkat. Pengantin berdua. Ya Allah. Siap. Mbak Tina sama Mas Apri lo lek bisa nyemit jadi awal ketok untune. Heh, ya kakek tak ngene iki. Meling-meling ngono maksudmu. Nek aku lek kadung senyummu ra ketok.